Intruk jroning biara. Panglimbang 5 menit dina Minggu Paskah kapapat tanggal 26 April taun 2026. Kapetik saka Injil Yohanes bab 10 ayat 1 tekan ayat 10. Jroning sawijining inspeksi mendadak alias gledah-gledah kamar sacara sesideman ing kamare novis, katemokake ing salah sawijining kamar barang arupa rokok. Kamangka kejaba ing kawitan mlebu biara kabeh barang kalebu duwite para novis kasimpenake dening formator utawa pembina. Ing novisiat uga ora dikeparengake rokokan. Pitakonane, njur oleh duit saka ngendi bocah iki? Bareng didedes-dedes, si bocah ngaku menawa dheweke ngentit duit komunitas kang dheweke cekel minangka seksi dapur. Pitakonane, wiwit kapan bocah iki ngentit duit blonjo dapur? Para tresna pelem kinasih nyengkuyung minggu panggilan dina iki, aku sengaja mbukak sawijining kasus pembinaan para calon biarawan ing sawijining papan pembinaan. Tak kira iki sawijining kasus lumrah nanging perlu ditanggapi sacara serius. Karepku kepingin nuduhake menawa kegiatan minggu panggilan prayoga katindaklanjuti nganggo tumindak-tumindak liyane, amrih para calon biarawan lan biarawati kalih saka tumindak ora prayoga, kayata dadi intruk, tuyul lan sapanunggalane. Sarta tembe rikala wis dadi biarawan biarawati uga imam, bisa dadi biarawan biarawati lan imam kang pitaya, kang ngluhurake pasaman suci sumrambahe sarta meranani penggalih dalem Gusti mligine. Manut panemuku, wong-wong kaya kang kacaritakake ing cecala tumindake ora nyengkuyung timbalan dalem Gusti, ananging ngrusak, kepara malah ndadekake wong ora berminat mlebu biara. Aku dhewe ora ngerti apa motivasine wong kaya mengkono mau mlebu dadi calon biarawan. Kudune rikala mlebu biara kakanteni pangendalen tumindak-tumindak kang kurang lan ora prayoga. Nanging menawa pancen ora niat tinimbang ngrugakake liyan, luwih becik ora susah mlebu biara. Minangka manungsa saking para pendamping bisa wae kecolongan. Kahanan iki menawa ora dicandhek mbuh dening karep kang kuat saka kang kesangkut, uga para pembina sepisan meneh bakal nimbulake perkara kang amung gawe kuceming pasaman suci lan tarekat. Mesakake para sedulur kang kanthi sengkut gergut nyengkuyung kegiatan minggu panggilan rikala sing ana njero tumindake ora bener. Mesakake para donatur kang wis nglontorake sumbangane rikala kang disumbang uripe padha semblethrengan. Ngadepi kahanan kaya mengkene iki, para wong tuwa bisa nyengkuyung minggu panggilan kanthi cara nggulawentah putra-putrane selaras karo kersa dalem Gusti ing brayate dhewe-dhewe wiwit kawit mula. Kanthi mengkono, rikala si bocah mlebu biara wis ora tumindak aneh-aneh meneh. Gusti Yesus piyambake wasan dinake ngendikake sapa sing mlebu kandang wedhus tanpa liwat lawang nanging kanthi menek saka papan liya, dheweke mujudake maling lan garong. Prayoga dipigatekake rikala biara kecolongan klebon calon-calon kang ora niat nuhuni timbalan dalem, ora beda karo ngingu maling lan garong. Ing titi mangsane tembe bakal manen perkara. Para tresna pelem kinasih nuwun sewu menawa panglimbangku dina iki rinasa anget, pedhes lan clekit. Asring pendamping disalahake marga kaanggep ora bisa ngrumat bocah-bocah timbalan kanthi mbalekake bocah-bocah kang kaanggep ora memenuhi syarat marang wong tuane. Kaajab kanthi panglimbang iki awake dhewe kabeh padha sadar bab ora gampange ngrumat panggilan sarta nyengkuyung timbalan dalam Allah selaras karo kompetensi kita dhewe-dhewe. Muga kupiya kita kaijabahi dening Gusti Sang Pangon Utama.
Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalam Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus pangun utami kawula, matur nuwun awit timbalan minangka pangun ingkang sanget ing luhur menika. Mugi kawula saged mempertanggungjawabaken timbalan menika kanthi sae, nadyan kawula sadar bilih timbalan menika boten gampil lan kebak ing pangorbanan. Amin. Kunjung asma dalam Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.